kowe sing ngunek karo Bagong kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa singa barong penyakit to pancen penyakit ya Dur ya lho kowe wani marang krek ning ngarepe Brantana sing tak wedeni apamu nek meng kowe nesu nek aku ora wedi aja kok kowe Prabu Duryudana kon nesu Bagong ora wedi Sengkuni iki apa kon nesu sisan Prabu Karmen ya Karna iki kon nesu aku ora wedi Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra Kartopya Karto Adang kabeh kon nesu aku ora wedi Bagong nek nesu ora diosawa-sawa dadi aku wis niat tenan bengi iki nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku ora ngomongake Nalendra Brahmana ora ngomongake satriya senopati lurah ajar apa padak ke apa manggil tenan aku ngaku ora bapakku sapa aku ora ngerti wis tenan ora ngerti tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba bar bali liwat ndi aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina Durna ketok Jatasi mboten sah lele ditanggung kok ya wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak nek kira-kira sampean ora ngerti lak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke kula mboten ngerti cek pantene mboten ngerti nggih pun omong opanane karo Bagong oh Bagong aku ora ngerti tenan ya Gong aku ora ngerti tenan kowe aja maksa karo aku ya Bagong nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong mata kok gedene kaya ngono kuwi mata apa-apa Kowe ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni bae. Mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Kesembanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukul. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan nika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mbuya iki ora. Oh, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis pukul. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis puasa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak
kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki. Iya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Gombak dengkulmu ya. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih Sinuwun Kulon Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ing suwijining wong wadon. Emangku padake cah cilik. Emangku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong kulon maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulon Bathara Guru. Ha wis. Dapuk apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulon. Iya. Kula nyuwun mriksa Bu Kulon. Bu Kulon kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Naming cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira Kontowani. Cakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we. Kurang mlayu ditelana we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo libur-liburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mulung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plothot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Miturut praenanipun Bagong mriko sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikok drajikan batur, dikok drajikan Panakawan. Kakang Tuna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengko
mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyun tadi tangisan giri lusi jalma tan kena kinira aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora Paman Haryo wonten timbalan gendol anggur biyen kula badhe ndangu sowanipun Bagong Ponokawan Bagong Badararja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina Ponokawan Bagong Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang kepareng kula ngaturaken sembah mangketi kula njenengan ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Sinten Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumawe wijang rumeketen gonggong Andura kula cancang pucaking weni weni dudu remi lho dudu weni dumawe wijang rumeketing Werdaya ora gonggong ora rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan siun ya Bagong prayugatmu nggon ngadhep sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabiyane sami mawon nggih Ponokawan Bagong Badararja sak praptamu pathak patih pathak ki sirah nding patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih kena patih iya Bagong pangestu Tampanono kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan Bagong Badararja sak praptamu Remban piye Bagong niki kula mengelek-elek kula mengemotke karo sampeyan aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya aja sok kulino ngias karo wong liya arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten kula niku wong desa niku nek sugih ra ketara pancen sandangane pating sleber iki apa pating slawi ora karo-karuan nek lunga me nganggo caping ning lemahku nek nggo guru ki ndiasmu iso ngandel ora senengane ya wis nembe dhisik kok wong Bagong ki wong glelengi ora jamak kok dimbe Sokalima didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis menggoleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok nembe karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati karo anak Prabu kan Sinten Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye lho kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Umpama aku jiwaku ijik enom, kok tak ajiar nang kene.
iya njaluk ngapura. Wis, sing wis ya wis. Ora sok ngembe aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca ngene carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisa. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagu-lagian kula to. Iya. Lho niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadidayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Ngoten mendho kan wilujeng ya. Legam ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Ning mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi aja ngecek karo aku. Nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Bono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan kuwi apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sing Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lae. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok
aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marahi ati panas. Dipun paringaken ki mawon nggih. Nai ngaten. Bawuduna kedah sampun jagung lan pun bagong menika langkung prayogi Bawuduna Banduna. Bawuduna kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Loh. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun monggo dipun piyambak. Kula caosi kamardikan Bawuduna Banduna. Turnaina panalingan hormat jaring ratri. Kinenggak jangganira kapisanan. Aning mrang Pratayuda. Kempor manya-manya doneng dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane anak Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul ngendi? Idopsa. Adopsi karo Semar lah asline kula pengen goleki karo bapak kula sapa nek pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane lah kok dadi kowe takon aku ajarane sampean prito ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iku iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlengking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Prabu Pandu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe
kidang Ki Mindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi diambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Ki Mindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula trimaringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu munggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotune kados pundi? Sekedap kir. Wah, dolone. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo Pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alis kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Dana. Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Wus. Lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis alat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, karo minggat jos karemu, ora ya sakaremu, legane ngatiku. Wah, kowe kok ya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu, gawar ngawur, Dur.
Kowe ngunekke aku wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggih nyuwara kowe. Wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Tru ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Brantana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Ajar apa? Padak ke apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pantine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kowe ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ono seret jopo. Ora yo liwat sing alus. Oh, medhon undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak. Kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Kowe lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake
Raden C ngono ki mengkari omong mengkari kepenak mengkon ngene kok rekoso hah aku ora ngerti tenan Bagong aku ora ngerti tenan aku ora ngerti tenan Bagong aku aja tak duduk aku arep ngelapi keringet ora arep ngamplung karo kowe ora aja sumelang aja wedi aja sumelang iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe nek kowe ora gelem ngeculke karo aku halo sayang karo kowe ora karo kowe jijik aku untune ireng ngono ayo kowe mawar ngundangke Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea sapa botoku Nolea pendhita kok nangis kaya Yamaha 75 ngak ya nek nggawa damen ora kuat kan piye Gong mboten ngerti wonge lho ora ngerti mboten ngerti jare pendhita pengpengan mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya bagus mergo sing dadi harapane menungso kowe takon karo sak pepadane menungso Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh gunane apa nggo sandangan cara pendhita gunane apa nganggo sandangan cara brahmana dadali sandangane dadali turake katoke cawet kula ki bantu jepreti aduh kula nglakone wis mulus aduh Bagong aja ngono ya Bagong aja kaya ngono ya Bagong aku wegah tenan Bagong kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho ngati-ati lho Mas aja diteroi oh modal ujian modal iya modal we hot Jajah mrata imbagian padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja budhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajikur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan, Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha kok arep gleleng. Arep odol. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekakon titi njongek-ngek nyawamu. Ya.
Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Edan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong kleru-kleru. Keke kelakon mati dening aku nyo. Biar kowe. Agene mung kaya ngono. Aku iku rino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to, kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi lho. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Pengonjo banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, walesen. Cici traksi. Aku walesen. Kepiye? Aku walesen kowe ora mundur, mungsuh Bagong tijungake nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo. Gek anon mergane tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin iki. Ndak aku kudu dihapusi pengrawit cilaka aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk diwangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Interaksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lho lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo mermilang. Bagong sajake bar peguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo man. Suarane mak klotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citra-citra mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas aku digebuki terus mangkel man. Pun cici-cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng tutu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetape para sasata Kurawa nyenyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Aku ki ra melu apa-apa.
Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku lek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, ngerti Mas. Piye? Ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Niku kudu kecekel ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karepmu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuke saka kono. Siap. Endi Mbah? Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Wak candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Napa Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu Bagong, aku aja to pilara ya. Cangkemku lebone walang. Njaluk ngapura ya Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bampung ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih kowe arep jembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah.
Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Kita rekam ning HP lho. Bisa tak rekam ning HP ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bondo arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincung sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono wis ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhane. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngene iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna. Tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayone gawe ngati. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. Ke pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang. Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh tenan niki. Mesti di give. Napa? Di give. Give go ya gelem kok kula. Mana weh lah eneng sing wangi. Lah tak wong mlayu ketiwanan. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kowe cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajake keseron, Gong. Tantem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pasti parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya.
Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula ngemudi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngene dalan karo kowe ning aku wedi, Kang. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwih-luwih aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Lho. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak usuk. Kelek loro wis suwene ra jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan oleh takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, Amuk. kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah wae aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh monggo ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning Kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. wah, menblek iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Enggak aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing ngajaja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus Kayangan niku liwat ngapur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning nganti iso mabur percuma. Aladene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu kowe karo bapakmu sing tenanan ning mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan Kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Loh, mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga e. Mah dilokke ora wis men. Cilipit gula batu kejepit. Siwalan kaji koko belu deng-deng. Cilipit gula batu kejepit. Siwalan kaji koko belu deng-deng. Cilipit gula batu kejepit. Siwalan kaji koko belu deng-deng. Cilipit gula batu kejepit. Siwalan kaji koko belu deng-deng. Cilipit gula batu kejepit. Siwalan kaji koko belu deng-deng. Misra ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan Kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Madurana. Nang ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba Kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis.
sang nyarwangsit pindha kumbang angat saping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta ora lidak ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang nggih mboten nginten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning Kayuwangen ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita Ponokawan Hong ilaheng hus agak kita nganggo sebutan dewa iki piye karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama lha ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng awi kena iki bacut ya kulun ya terus-terus awi kena mangastu manana masa sidam pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong pukulun iya Bagong pukulun ana apa menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih mados kaos wonten pundi pukulun gak tenan ta iki senengane apa-apa kok ditakokke kok asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon nggih ta pukulun jaba niku nek tuku kaos menungsa lumrah monggo tangane papat napa bolongan siji dinggoni wong loro napa mboten sesak dilakon Bagong wonten dewa pukulun ulun mboyanate ngagem kaos ngoten pukulun iya oh nggih kok astanipun ingkang kalih sedakep pukulun napa sampun mati rasa Bagong wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata Sang Manikmaya ulun ki kami tuwaning Kayuwangan kula sampun prisa pukulun pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki tak tudhuk gendulmu lho nggih iki dewa pukulun sinten sampean ulun Bathara Antarada oh sing sok berkencang waduh dayang nek pinggir kali ngoten nika iya ora diyani ndak malah tekan ndi weh lah aku nang kene ketemu dewa-dewa ing wonten winging panjenengan ulun Bathara Indra weh lah bintang televisi iki sapa Dono Kasino Indra ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong wonten dawuh pukulan. Ulun. Pukulan. Apa wigatine dene kita sowan ning Abiyantara ulun? Pukulan. Pukulan menika satunggiling jawata yang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulan mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae pukulan. Iki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulan, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi engko jemet paripe mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula pukulun. Iya Bagong dene dukap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun
Berarti sampean sok ngertos nek kula dengkal bojo kula. Mbuya Bagong. Non Mbuya. Bois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis puasa, wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten, Bu Kulun? Bagong. Dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta iki? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan, wigatine nyuwun priksa kalih Sinuwun Pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek ming wangsulane Bagong, kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong Pukulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pukulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Naming cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira Kantawani.
Cakentir. Caitan. Rada pituk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Ora mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mlung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ra. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene? Hah? Ulang-ulang motor dening aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Ayo, semangat bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki.